Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para tamu kagung putri kang satuhu hambek ing satu budi, para rawuh ingkang kinurmatan dalasan para kadang muda ingkang pantes sinudarsono. Wilujeng siang, wilujeng pepanggihan kalian campur sari ringkes kreatif mijil saking godekan kingkang Wonosari Delanggu Klaten bersinar ingkang dipun pangarsani Roko Mas Wahyu Riyadi. Dodi kiwat dari palanggihan siang punika kepareng kadang-kadang kreatif sowan wonten lalatan Telobong RT sekawan RW 6 Langenarjo Grogol Sukoharjo Makmur minangkani atur pamudi sangke ingkang kinurmatan Bopo Wiyono Harto Suhono Harto Wiyono. Dodi kiwat dari palanggihan siang punika panjenengan pun sampun anetepi darmaning asepuh Mahargyo Putra Ami Woho Siwi mugio tetepo wining wing suko basuki. Sagung para tamu sinambi anyerantos laksitaning adicara wonten palinggihan siang punika kunjung dumateng sagung para tamu kasuwun pinarenggah kanthi sekeca sinambi angresepi asung pasugatan saking kadang-kadang kreatif. Dari kita akan melakukan pembuka sakit kentang-kentang kreatif. Semua kita tampi langgam getuk. Yuk.